Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha biniyatil futuh wal munawwarus wa salahil jasad wal ruh wa biniyatil qabul wa tamami kulli sulin wa ma'mul wa salahil syani zahira wa batina janibatan likulli khair dafi'atan likulli syar lana wa li walidina wa li ikhwanina wa li ashabina wa li masyaykhina wa biniyati an Allah yunawwiru qulubana wa qalibana ma'al huda wa tuqal afafil ghina wal mauti ala dinil islami wal iman bila mihnatin wal amtihan bihaqin sayyidi waladi adnan wa li kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi ulamauna wa aslafuna masyaykhuna an Allah yudkhilu niyatana fi niyatihim وأعمالنا في أعمالهم وقراءتنا في قراءتهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة خاصة إلى أبو يا سيد محمد علوي الملك الحسني نفعنا الله بعلومه وبركاته وأنواره وأسراره شهد لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة خاصة إلى حضرة الشيخ نور بروح حنا الشكيه جميم الزبير نفعنا الله بعلوم بركاته وانواره واسراره شهد لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علم تنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني قد استودعتك ما علمتني فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تمسيني يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Niki wangsul tujuan utama majelis menika memang membaca kitab-kitab Abuya Sayyid Muhammad Ali Al-Maliki. Dan niki pertama niki kita ngaos Kasyful Hummah Fistina'il Ma'rufi wa Rahmatil Ummah. Ngaos kitab apapun insyaallah kitab Abuya tidak ketinggalan. Niki kita alhamdulillah sudah khatam satu Abwabul Faraj. Ki kitab kedua yang kita baca Kasyful Hummah Fistina'il Ma'ruf wa Rahmatil Ummah. Hummah niki bisa bermakna asrar, jadi membuka rahasia-rahasia dalam berbuat baik dan memberikan kasih sayang kepada umat. Jadi kita berbuat ma'ruf kebaikan itu di dalamnya banyak sekali asrar-asrar, banyak sekali fawaid-fawaid, banyak sekali manfaat-manfaat yang kembali kepada kita. Lah, semua itu diungkap dalam kitab niki Kasyful Hummah Fistina'il Ma'ruf wa Rahmatil Ummah. Faedahe iki lho apa? Nulung wong. Faedahe apa? Bantu wong. Faedahe napa? Nekani hajate wong. Lho niki luar biasa. Faedah yang kembali kepada kita maupun yang kembali kepada orang yang ditolong.
Nah, semua fawaid tersebut diungkap tuntas insyaallah dalam kitab menika Kasyful Ummah Fustina Il Ma'ruf wa Rahmatil Ummah. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai halaman 5 kita ngaos kitab mikirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi kang welas asih ing dalam akhirat beloko. Alhamdulillah iskabene puji kang petang perkara iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah sifate Allah Rabbil Alamin kang mangerane wong alam kabeh. Wassalatu utawi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan ala asyrafil mursalina iku muka tetep ing atase mulya-mulyane pira-pira utusan rupane sayyidina bendoro kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase keluarga Sayyidina Muhammad wa sahbilan sahabate Sayyidina Muhammad ajma'ina halis kabiani ajma'in itu tetes hal amma ba'du anapun utawi anapun amma ba'du anapun sa'usai bismillah hamdalah lan salawat salam ay ba'dal basmalah walhamdalah wassalatu wassalam fahadihi mongko utawi iki alhadirah fi zihni utawi iki yang hadir di dalam hati iku jumlatun sejumlah minal ahadisi saking biro-biro hadis annabawiyyati kang bangsa kenabian allati kang tahussu kang gegerei gegerei niku mengajak apa allati ala fi'lil ma'rufi ing atase nglakoni perkara kang bagus wastinahi hilan agawi al ma'ruf. Niki isine tentang hadis-hadis yang menganjurkan untuk berbuat kebaikan. Minha iku setengah saking ahadits as-sahih utawi ana hadis kang sahih. Wa minha lan iku setengah saking ahadits ad-dhaif utawi hadis kang dhaif. Wa min halan iku setengah sing hadis ma utai hadis wa kang utawi ma iku aqallu luweh sithik dhaife bahkan lebih rendah daripada dhaif lakinnaha angin tetapine ahadis iku ya syuddu nguatake apa ba'duha sebagiane ahadis ba'dhon ing sebagian kang liya li annal maqsuda karena sak temene tujuan iku wahidun siji tujuannya satu. Memang untuk fadhailul a'mal di situ hadis dhaif pun dipakai. Wala syakkalan ora ana mamang iku maujud yen annal mujtama'a ing sak temene masyarakat mujtama' ning masyarakat al-islami al-islamiyah kang bangsa Islam masyarakat Islam sak temene masyarakat Islam iku bihajatin iku butuh syadidatin kang banget sangat membutuhkan napa ilama maring perkara yuqawi kang bisa nguatake apa ma sholatahu ing sholate al-mujtama wayar bitulan bisa naleni apa ma baina afrodhi ing dalem antarane ijen-ijene al-mujtama. Masyarakat Islam memerlukan sesuatu yang oh kok sholatahu ya Allah ilama maring perkara yukawi kang bisa nguatake apa masilatahu ing hubungane al-mujtama. Tak pikir-pikir sholat watno sholat nopo sila tahu ing hubungane al mujtama wayar bitulan bisa naleni apa mabin afrodhi dalam antarane ijen-ijene mujtama perlu satu penghubung yang memperkuat hubungan mereka wabistina il ma'rufilan kelawan gawe kebagusan wa ighatsatil malhufi lan nulungi wong kang butuhake
al malhuf wong sing butuh utawa wong sing kepepet, wa qadha'il hawaiji lan nekani pira-pira hajate wong liya, wa jabril khawatiri lan jabrul khatir niku artosipun nambeli perasaan, wa jabril khawatiri lan nambeli pira-pira perasaan. Misale contone jitu ila da'wati al-ustad Abdul Karim jabron li khawatirihi, jabron li khawatirihi niku artosipun misale aku mendatangi undangane Kang Karim jabron li khawatirihim kanggo nyenengno atine, niku basa arabe jabrul khawatir, nambeli pira-pira perasaan. Nah, yang dimaksud adalah untuk menyenangkan orang lain, niku basa arabe jabrul khawatir. Wasyafa'atil hasanah, wasyafa'atul hasanatu utawi pertolongan al-hasanatu kang bagus, iku tazidu bisa nambai op asyafa'atul hasanah al-mawaddata ing seneng, wal-mahabbata lan cinta, allati kang hiya kang utawi allati iku tariqul jannati iku dalane swarga, wa babuha lan pintune al-jannah al-qaribu kang parek, kama qala koy oleh ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu, jadi jalan menuju surga itu adalah dengan cara saling mencintai karena Allah. La tadkhuluna, ora bisa mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga, hatta tu'minu, sehingga iman sira kabeh, wala tu'minuna, ya finus khatan ya tu'minuna, tapi gini ki wala tu'minu, wala tu'minulan ora iman sapa sira kabeh, hatta tahabbu, sehingga cinta utawa saling mencintai sapa sira kabeh. Jadi tidak akan masuk surga kecuali kalian beriman, dan iman kalian tidak sempurna kecuali kalian saling mencintai dan saling menyayangi sesama umat manusia, sesama orang Islam. Awala adullukum, mahabbah lillah, cinta yang karena Allah. Ora seneng karo koncone krono dunyane, ora seneng krono sering jajakno, ora seneng krono apa-apa, tapi mahabbah sing lillah, cinta yang karena Allah. Mungkin fulan iki kok agamane apik, salate rajin, tak kumpuli, tak kancani, aku seneng. Meniki berarti seneng krono Allah. Ora kok iki senengane jajakno terus tak kumpuli. Nah, nek krana jajakno ne ku berarti senenge ora krana Allah. Awala adullukum, apa toh ora seneng yen to nuduhake sapa ingsun kum ing sira kabeh. Apakah kalian tidak suka jika saya tunjukkan ala syai'in ing atase swiji-wiji idza fa'altumuhu, nalikane nglakoni sira kabeh hu ing syek tahabbtum, mongko dadi saling cinta atau saling sayang sapa sira kabeh. Afshus salama bainakum, dawuh Kanjeng Nabi nyebar-nyebarno sira kabeh assalama ing salam, bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Nah, salam niku ala man ta'rif wa ala man lam ta'rif. Salam niku baik kepada orang yang dikenal ataupun yang tidak dikenal. Nah, ngeten iki berlaku teng Arab niku wong ora kenal ketemu dalan ya assalamualaikum, waalaikumsalam. Karena memang wis karuan kabeh mesti muslim sing ning Mekah. Kenal ora kenal biasane ulo salam. Fa anta mongko utawi sira iku taro ningali sapa sira. Yen annahu sak temene
yen annahu ing sak temene Kanjeng Nabi. Ja'ala iku ndadosake sinten Kanjeng Nabi al-imana ing iman dadekno sababan ing sebab lidukhulil jannati maring mlebune swarga. Wa ja'ala lan dadekake sapa Kanjeng Nabi al-mahabbata ing cinta dadekno sababan ing sebab likamalil imani maring sampurnane iman. Wastina'ul ma'rufi utawi gawe kebagusan. Wa ya istina'ul ma'ruf iku a'zamul asbabi luweh agung-agunge pira-pira sebab. Wa aqrabul abwabi lan luweh parek-pareke pira-pira pintu. Litaqwiyati awasiril mahabbati kanggo nguwatno pira-pira taline cinta. Awasir niku jama'e asirah artinipun tali. Tali cinta bainal muslimina ing dalem antarane wong muslim wa taqribil mukminina lan markake pira-pira wong mukmin diparekno ilal mukminina maring pira-pira wong mukmin liyane. Jadi berbuat kebaikan ini adalah satu penyebab yang sangat kuat untuk kita bisa saling menyayangi antar sesama. Lah saling menyayangi itu adalah pintu menuju napa surga. Lho niku korelasine atau hubungane. Jadi kenapa kita niki kon gawe keapian kalih tiang sanes, mergane kapan kita ikut berbuat baik kepada orang lain akan memunculkan bahkan memperkuat rasa cinta kita kepada sesama saudara kita. Nak wis cintane kuat itu adalah jalan terdekat menuju ke surga. Buktine Kanjeng Nabi nggih dawuh tahadu tahabbu. Tahadu saliklah memberi hadiah, tahabu mongko bakal saling dadi cinta utawa sayang. Ya lho, memberi hadiah ini termasuk istina'ul ma'ruf. Kira-kira Mas Iin anggar dina dikirimi ingkung dikasih hadiah terus. Kira-kira Mas Iin kan akan menjadikan saling sayang. Akan ngono. Sopo yo sing ngirimi tiap dino kok untuk ingkung terus kan mesti akan menjadikan rasa mahabbah lillah terhadap orang yang memberikan hadiah. Lain awas mahabbah lillah niki adalah jalan terdekat menuju ke surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain niki di kitab niki akan diungkap tentang berbagai jenis al-ma'ruf. Dan di sini juga akan disampaikan yang namanya kebaikan tidak hanya pada uang. Yang berbuat baik itu tidak hanya orang yang punya uang. Apa nak berbuat baik karo koncone iku hanya dengan uang, sing biasa jajan otok, sing dianggap berbuat baik tidak cuma uang. Lho, sing sering ngandani kebaikan, sering ngei nasihat, sering ngei musyawarah, sering bantu memecahkan masalah. Tidak hanya dengan uang, yang namanya al-ma'ruf, kebaikan tidak hanya dengan uang. Niki mangke dijelentrehke, dijabarke kalih Abu ya. Waqad jama'na lan teman-teman ngumpulna sapa ingsun hadhil ahaditsa. Ing ikilah pira-pira hadis asy-syarifata kang mulya. Wa'allaqna lan maringi catatan kaki sapa ingsun. Allaqa yu'alliku ta'liq niku artosipun catatan kaki atau mengomentari. Alama ing atas perkara yahtaju kang butuh apa ma ila ta'liqi maring catatan kaki. Bimuhimmil qauli kelawan pentinge ucapan. Irsyad dan krono nuduhake lil muslimina maring pira-pira muslim. Wa hasan lan krana gegerei lahum maring al muslimin ala fi'lil khairi ing atase nglakoni kebaikan. Wa ghtina mil fursati lan memanfaatkan kesempatan. Wa ghtina mil fursati lan manfaatake kesempatan.
wal hirsi lan ngungseng ala adaihi ingatase nekani al khair bikulli anwa'ihi kelawan sekabiane piro-piro maceme al khair wajewa bijami itu rugilan kelawan sekabiane piro-piro dalane al khair wazalika utawi mengkono mengkono wa zalika utawi mengkono-mengkono ikhtinamul fursah sak terusnya li'anna kathiron krono sak temene akeh minan nasi sanging menungso iku ya dhunu nyongko sopo kathiron yen annal ma'rufa ing sak temene berbuat baik wal ihsana lan gawe kebaikan kebagusan iku innama huwa anging mesne utawi al ma'ruf wal ihsan iku bil mali kelawan bondo tok. Banyak orang yang menyangka kita berbuat baik itu kalau bisa bantu orang dengan uang, bantu orang dengan harta, padahal tidak. Wa bihadza lan kelawan iki-ikilah ya dhunnu annal ma'ruf wal ihsan innama huwa bil mal ya futu ilang hum ing annas apa khairun kebaikan kabirun kang ageng kang gede. Kalau mereka menyangka kebaikan itu hanya bisa dilakukan dengan uang, hanya orang yang beruang yang bisa melakukan kebaikan, maka banyak sekali kebaikan-kebaikan yang terlewatkan. Wa min huna lan saking iki-iki panggonan ahbabna seneng sapa ingsun annu bayyina ing yen ten jelasna sapa ingsun yen ana abwabal ma'rufi ing sak temne pira-pira pintune kebaikan iku katsiratun akeh wa turuqul khairi lan utawi pira-pira dalane kebaikan wasi'atun iku ya jembar. Wa ma'alaina lan ora ana ing ngatas kita ila anak bala kejaba yen ton nampa sapa ingsun rahibina hale demen mukhlisina hale ikhlas sadiqina tur hale temen fa inna madaral qabuli krana sak temene porose katompone ngamal inti diterimanya daripada amal iku ala sidqi ing atase temen ma'allahi serta Allah yakin dengan Allah alladzika ya'zimu kang dadi agung ma'ahu serta as-sidqu ma'allah apa as-saghiru perkara kang cilik ketoke ngamal cilik tapi didasari as-sidqu ma'allah niku amale dadi ageng wa yaksuru lan dadi akeh bihi kelawan asidku ma'allah apa al-qalilu amal kang sidik ketoke sidik tapi didasari ati sing ikhlas sidku ma'allah niku ganjarane dados kathah wa yasbiku lan bisa balap balap iku nyalip bihi kelawan asidku ma'allah sapa al-mutaakhir wong kang keri senajan ngamale awake dhewe keri ijeh dhisik wong sing tuwa-tuwa kaya kasarane ngoten tapi nek amal kita didasari ikhlas asidku ma'allah ngamal iku iso ngeluwahi daripada wong-wong sing dhisik zalika fadlullah utai mengkono-mengkono iku fadlun anugrah minallahi sing Allah wa kafalan cukup bila kelawan Gusti Allah apane aliman zat kang udaneni wa kafalan cukup apa billahi kelan Gusti Allah apa ne aliman zat kang udaneni walau walam ahtamma asale ahtammu kemasukan awamil napa amil jazm maka dibaca walam ahtamma kaya yasihu niku diwaca rafa tapi kemasukan lam niku kudu diwaca ja jazm jazme tandane napa fathah lam yasihha
utawa lam yasih fi niku nggih kenging. Nika asale ah tamu kemasukan lam dadi walab ah tamma. Lan orang mentingno sapa ingsun bil hukmi kelawan ngukumi alal hadis ing atas hadis. Di sini tidak dipentingkan hadis iki dhaif sahih, tidak dijelaskan kenapa dhaif, tidak dijelaskan kenapa sahih. Karena yang dituju adalah matan atau inti atau isi dan intisari daripada hadis tentang berbuat kebaikan. Wa bayani darajatihi lan jelasno derajate hadis qos dan kelawan jarak. Memang Abu yang ngendika saya sengaja di sini tidak memperpanjang urusan hadis dhaif, kenapa dhaif dan seterusnya. Karena yang saya tuju adalah inti sari daripada hadis itu tentang berbuat kebaikan. La'an guflatin ora kok lali au ihmalin utawa ora ninggalake. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono lam ahtamma bil hukmi 'alal hadis. Li'annaha krono sak temene ahadis, biro-biro hadis iku taduru mubeng apa hadis fi falakin ing dalam cakrawala wahidin kang siji. Falqawiyu mongko utawi hadis kang kuat minha sangking ahadis iku yahmilu nanggung apa al-qawiyu ad-da'ifa ing hadis kang dhaif. Wa dhaifu ta hadis kang dhaif minya sanging hadis iku sholihun ya ijih patut linnadhari kanggo diangen-angen. Wala hajat lan ora ana hajat iku maujud ila annasyghila maring yen to ketungkul sapa ingsun atau sibuk sapa ingsun. Anushgila. Wala hajat marana hajatku mujud ila anushgila maring yento nyibukake. Maring yento nyibukake sapa ingsun bil qari'i kelawan pembaca al adi kang biasa. Kan iki sing pembaca biasa kan kados kula jenengan. Mboten kategori alamah dalam bidang hadis. Kita ini pembaca biasa, jangan sampai tersibukkan bitafkiri kelawan mikir-mikir fi hadzan naw'i ing dalam ikilah warna minal ilmi saking ilmu, yaitu ilmu tentang derajate hadis alladzi kang qad yusrifu kang kadang-kadang ngengokake apa alladzi nadrahu ing pandangane al-qari anil ihtimami saking merhatekno bil ahammi kelawan perkara kang luwih penting. Bil ahammi kelawan perkara kang luwih penting alladzi kang nas'a kang berusaha sapa ingsun ilaihi maring alladzi wa naqsudu lan nejo sapa ingsun hu ing alladzi. Nanti bisa-bisa kita habis waktu untuk mempelajari tentang derajatnya hadis, sementara tujuan utama adalah tentang materi atau inti daripada hadis tentang perbuatan yang baik. Wa huwa utawi al-aham iku istina'ul ma'rufi gawe kebagusan. Wallahu ta'ala Allah iku al-muwaffiqu zat kang nulungi. Tahriran Makkah Al-Mukarramah diredaksikan di Makkah Al-Mukarramah 15 Rajab 1401. Saat ini 1445. Berarti kitab niki pun dianggit 44 tahun yang lalu. Sayyid Muhammad bin Hadi Al-Malik Al-Hasan Al-Makki wali sekedhik. Anwa'ul ma'rufi utawi piro-piro maceme berbuat baik. Kita kan sering mendengar amar ma'ruf nahi mungkar, memerintahkan kebaikan. La al ma'ruf niku lho napa mawon. Al ma'ruf utai kebaikan iku nau'ani ana rong macam aidzu nau'ain. Qaulun rupane ucapan wa amalun lan perbuatan. Kita
merintah yang ma'ruf. Ma'ruf itu ada dua, ada ucapan, ada perbuatan. Fal qawlu mengkote ucapan iku tibul kalami, baguse ucapan. Wa hasanul bishri, bimakna talqal wajhi. Wa hasanul bishri lan ajir wajahi, senyum karo kancane, ora kok merengut terus. Wattawat dudulan cinta atau seneng bijami lil qawli kelawan baguse ucapan. Ucapannya indah, mutiara-mutiara perkataan yang keluar dari lisannya enak didengar, tidak pernah menyakiti hati. Wal ba'itsu utawi kang dorong alaihi ingatase tibul kalam iku husnul khuluqi, iku baguse pekerti. Wariqqatut tab'i lan lembute watek. Lakin la yusrifu, angin tetapine ora leluwean sapa wong fihi ing dalem qaul, fihi ing dalem tibil kalam. Fayakunu mengkono sapa wong iku mulikkan, orang mulikkan, malikkan. Fayakunu mengkono sapa wong iku malikkan. Malikkan iku apa ya? Memperlihatkan seneng tapi atine ora seneng. Apa jenenge ngono? Ngetokno seneng tapi atine ora seneng. Fayakunu mengkono sapa wong iku malikon, ngetokno senenge madzmuman kang diwada. Wa in tawassata lamun gawe sedengan sapa wong, waqata sadalan tegese gawe sedengan sapa wong, fa huwa mongko utawi tawassut iku barun birrun, iku kebaikan mahmudun kang dipuji. Wa fi mangsuril hikami lan ing dalem, lan iku ing dalem pira-pira hikmah kang ditulis. Terus teng bahasa Arab niku wonten istilah kalam mangsur, nazar, wonten sing nazom. Menak mboten nazom ya nazar. Menane Al-Barzanji niku wonten sing nazar, wonten sing nazom. Nah, hikmah yang tertulis tidak berupa nazom. Utawi ana dawuh mangqalla hibauhu qalla ahibauhu. Man utai sapane wong iku kola sitik opo hibauhu, bergaule man wong nak sitik pergaulane senengane dhewe ora gelem kumpul kancane, ya kola mongko sitik opo ahibauhu piro-piro kekasih man, supaya nanti koncom berah iku ya kudu bergaul, ora kondo omah terus dadi kucing kelasowe ya tah dadi macan. Wal amalu utawi amal, dadi yang kedua berupa amal iku badzlul jahi, nyerahake kekuasaan. Artinya kita berbuat baik dengan amal kita bisa menggunakan kekuasaan. Wal is'afi lan nulung binafsi kelawan awa-awaan. Wal ma'unatu lan nulungi finna ibadi ing dalam bencana. Ini amal-amal yang termasuk daripada al-ma'ruf. Menolong orang, misalnya orang mau kelelep wong kecelakaan, niku is'af bin nafsi. Atau menggunakan pangkat, membantu orang miskin dengan pangkat yang ada, misalnya nak dadi lurah yo pangkat lurah ge bantu wong, dadi bupati pangkat bupatine gawe bantu, niku badzlul jah.
Nawal is'af fin nafsi niki nolong, ana wong sing kecelakaan ana apa ditulung. Mauna fin naibah nek ana bencana. Wal ba'itsu taikan dorong alih ngatasé amal iku hubbul khairi, seneng keapian lin nasi maring menungso. Kenapa kita bisa berbuat begitu? Karena kita ingin kebaikan untuk orang lain. Wa itsar sholahi lan disekno berbuat baik lahum maring anas. Itsar itu mendahulukan. Wa laisa lan ora ana iku fi hadhil umuri ing dalam ikhlas pira-pira perkara apa sarafun leluwean wala li ghayatiha lan ora ana keduwe katoke hadhil umur apa haddun batas. Nah ucapan tadi dibatasi, tidak boleh berlebihan. Karena kadang-kadang ucapan yang berlebihan tek muji-muji seusundul langit, tapi kadang-kadang atine napa mboten tulus. Tapi nak jenenge amal sebanyak apapun, nulungi wong terus angger dina, niki boleh-boleh saja, tidak ada israf, tidak ada sarafil amal. Bikhilafil ula, berbeda dengan yang pertama. Berbeda dengan ucapan. Kalau ucapan kita tidak boleh israf. Tapi kalau amal sebanyak mungkin enggak ada istilah israf. Fa innaha karena sak temene hadhil umur wa ingka surat senajan akeh iku af apa hadhil umur iku af'alun piro-piro pekerjaan piro-piro perilaku tau dukang bali apa af'al binaf'aini kelawan manfaat loro. Kalau kita berbuat baik, ya, tadi diterangkan nak kita mengucapkan sesuatu yang baik itu jangan sampai berlebihan. Tapi kalau kita berbuat baik, ini tidak ada istilah berlebihan, walaupun banyak enggak masalah. Karena ada dua manfaat, naf'un 'ala fa'iliha, rupane naf'in rupane kemanfaatan 'ala fa'iliha ing atase wong kang nglakoni hadhil umur, fiktisabil ajri ing dalam golek ganjaran, wa jamili dzikri lan baguse disebut. Jadi nak kita berbuat baik, manfaat yang pertama, wong sing pelaku kebaikan mendapatkan pahala. Yang kedua, jamilu zikri, orang tersebut mesti disebut-sebut sebagai orang baik oleh masyarakat. Wa naf'ain lan manfaat 'alal mu'ani, ing atase wong sing ditulungi. Sementara orang yang kita tolong juga mendapatkan manfaat, biha kelawan apa? Biha kelawan hadhil umur. Manfaat rupane napa fit takhfif ing dalem ngentengno wal musaadati lan bantu ngentengno beban hidupnya, membantu mengatasi permasalahannya. Iki dumugi mrikirin mugi-mugi barokah, wallahu taala a'lam bissawab.